Astagfirullahaladzim. Lah kok nyapa piye? Adek cara rejo iki tanggapan ping pira? Bangeteng ngono masyarakat kene. Aku salto sampe cak kotaku potel kaya ngene lho. Ora enak sing keblok-keblok. Kasan. Hei. Kok saiki curut citake iki ndi? Lagi udi-udine kono kok yo wis keblok-keblok ya. Oke nangis apa? Ya ora kok perkara apa-apa lho dhewe iki wis ping pira. Pokoknya aku malah nangis apa? Aku lupa aku. Lara subuh. Kowe iki ngerti iki kok. Halo. Akeh. Kok malah obek. Long iki bocah kan iki garongane cara kerja ya kuwi. Ya garongane. Hei. Oh, Apa dhewe? piye? Isik ngombe. Wong kancane salto bolak-balik urung ngombe lah kono wis ngombe iki alah banget terus ya Allah. Seneng ngene. Kok bisa dirah ngene iki lak perasaane to, Bu? Ya ampun. Kok kono urung apa-apa. Kowe iki aja wedi karo asil wedi ya. Iki bocah ngono iki aja kece anak buahku. Hanya aku Kene iki jenenge gede lho. umpamane ora anak buahmu kuwi nuwun sewu kita baleni pisan kas ayo le jajal ditandingi anak buah Mas Bojo buktekne dibuktekne nyambut gawe sing apik iki piye buktekno Alah, ora bocah sak sringkil. sak sringkil penting tak delokan kinerjane Ora dia otak kaya iki lho. tapi kan duwe potok Otoknya pake. Lagi otok kudu sembarang kulit lho. lah kuwi kulit apa Kulit kadal. jajal iku lho jajal pola oleh buktekne yo adimmu iku deloken Lagi mbok aja ngono lho. Adikmu paling ngendal ayo kok umbulne derajate. Boleh apa awake sampeyan itu jebule gas. Jajal buktek. Dentang ada di dentang. Satu. Adekne nek bangga-banggane lho. Adikku soalnya kelangkaan. Tapi lagi ngetulak spesial iki. Apa ini ya? Iki lagi
adewe ning nggon desa kene. Ya ya Wis ping pira jajale? ping 6. Ping 6 lho. Kuwi ora sithik lho. Gek iki adewe sing terakhir ning nggon kene iki lekas ning tahun baru ning gone abdi negara menika. Oh ya ampun. Bawa sapa? Coba. Abdi negara. Ayo jenenge yo. Tak jenenge kok. Jenenge yo abdi negara. Kuwi pangkate. Jenenge No. Yes. Iki apa tak umur iki apa? Kowe yo ben usaha kok. Iki duit usahamu yo ben. Ya nang ngapa? Ora tak jumlah iki abdine baru kok ngomong ora. Iki mbok aja ngono. Wis rezekine adewe. Rezeki usaha-usahe yo. Dadak nambah ya apa ora. Ngene iki dibuktekne nyambut baik dengan baik. Kok wis kok Bapak Bapak Nom, Pak Nom. Pak Nom. Bapak Suryanto kok Pak Nom iki berarti bener kok. lah duit kuwi kok. Lah iya Bapak Suryanto. Suryanto. Kok padang kowe. Nanggap reno. Nanggap anake. Ya anake keluarga. Iki wis enek 50.000 dibuktekne dhisik, lagek engko dilanjut meneh. Nek loro lah. Ora adu iki ngopo? Kalau ana tatap Iki aja ngono lho, kok iki enek tolak ukure. ukur apa 50-50 selawi-selawi bosok. Sing penting nek adewe nyambut gaene apik. Pak Suryanto ki biyen ning Sukorejo Sumberjo. Ngapa? Kidulku kene Ngapa? undang Undange apa? ning nggon warung kidul saka 1000. Ayo ngapa? Oh, kayak duit. Remi ku lho. Ucuk iki. Ora, guna maksudnya ning warung ki bayari. Ya ya. Enek wong mlumpuk dibayari. Oh, tapi Dibuktekne dhisik. ya aja tak tek. Aku botak. Oh. Iki kayak loh. Anu Mas, iki garisnya diatur dong. Kowe kono, aku kene. Iki ibarat lapangan poli. Kalanganmu kono, kalanganku kene. Oh, anak kowe kene. Kene lho. Lah iya. Loh, apik lho. Apik, wis ora bayaran litak. Yo kakno wong-wong lho. Kene mbok ngene wong kono yo ora eno. Adik iki seniman ora kena dinyang lho. Sukene kono. Hop. Harus iki. Kene karo ora kena dinyang kok. Piye? Karo ora kena dinyang ki dhewe iki dikene penonton. Aweh. Aweh. Wong aweh rezekine akeh. Oke. Oke. Jajan bareng ya, jajan bareng ya. Kepo. Sesuk 40 lho ya. Kowe kok jujur 15 kuwi. Ora, aku seneng aku karo wong kene iki ibarat dulurku dhewe. Dulur dhewe. Aku ndure titik tak wae titik. Kalau Srianto ijolone ya 100 ya. Waduh ae kok iso. Polane. Kowe kono aku iki.
iki. Iki jone mau tak kene kono. Jaket iki bariku iki. Kena. Lah kene kok sik bakti aku lho men iki lho. Balik nih. Bangetan lho Pak Yanto ya Allah. Wong iki ro ikhlase sapa si budare ini sopan santune kena ditata ora kutek. Ya ora kok masalah ngono kuwi. Ini apa? Aku tambah sakit lho, Bro. Apa? Emang iki terus sego. Rezeki lak wis ana sing ngatur. Yo. Kayak iki mau lak mengeti tasyakuran kitanan. Pak Yanto muga-muga garing. Sopo to sing sunat ki sapa to? Ora, Sing sunat ki yogane Bapak Yanto. yo ora, Bro. Lah kok kowe iki Pak Yanto ndang garing ki to kowe iki? Lah ketok kuwi yo. Uduh, sing Sapa? sunat kalo. Dek Dika. Ayo. Dek Dika sing dikitan ki lak iki. Tepuk tangan Kakak Dedika. Tetak kuwi lak netepi taate kewajiban agama. Roh. Ben iso melanjutkan wong Islam kuwi nggih. Yo. Tesih balik kuwi lak nek wis disunat. Yo. Roh. Sunat, syukur netepi nadar. Oke. Iki alhamdulillah bocah iki wis disunat, duwe nadar nekane kenthong pongge kalian paguyuban reok regol wengker. Iki wis terbukti muga-muga dados putra ingkang saleh. Migunani tumraping negara lan agama. Sekolah sing pinter, bisa mikul dhuwur mendem jeru derajate kedua orang tua. Pak Yanto, Ibu 100. Tapi ye kok iso. Kowe kuwi nek pomo iki kena tak nggih weweling ning awakmu ya cah bagus, Dik Dika. Aku ning kene. Jamong kok mlengos ora. Bose yo. Wong lanang kuwi kowe paling endak iso kudu iso nyontoh bapak. Bapak menika abdi negara. Kowe salah satu penerus regenerasi bapakmu. Wong kuwi besok ki lak dadi kepala rumah tangga. Kok nginget iki nyapa to kowe? Kuwi aja ijo dhewe Pak dicene golongan. Wong lanang ki suwi dadi kepala rumah tangga. Besok ki kuncine ya. Nek iki dingge weling ning awakmu, besok nek wis dewasa, awakmu kudu gelem obah, gelem ngadeg ben iso oleh kaya. Rungokno kuwi. Kowe muni piye? Wong lanang kerja tanggung jawab kudu obah, Kudu ngadeg. Kuwi Omonganmu oleh kaya akeh. omonganmu keliru. Lah kok kleru ki? Hei ngece wong kene enek. Kowe muni piye? Wong lanang kudu obah, kudu ngadeg. Wong kudu obah